Hari Wayang Nasional. Mergo ya kaya panjenengan kanca-kanca Pak Kangko niki Pak Dik, Pak Putut niki pendak dina. Nggih. Mesti gegulangan enggon wayang ngeten niki. Enten apa? Mboten napa-napa. Tur niki dirawuhi kelawan para dalang-dalang. Matur nuwun. Nggih, wonten Pak Putut, wonten pepunden kula. Sik ta, Pak Putut ki dalang ta? Nggih, dalang niku. Ngertiku ki tukang lab TikTok. Bakul wayang. Enten Pak Putut, enten pepunden kula Pak Anom Dwija Kangko. Matur nuwun Pak Kangko. Wonten Pak D kula Pak D Medot Sudarsono. Niku putrane Suwargi Ki Mantep Sudarsono. Wonten Pak D kula, wonten Mas kula Guntur, wonten Mas Pandu, Om Jungkung, sing nang kuyung wonten Mbah Temon. Wonten pade, lewantil barang lewantil niki ya dalang rusuhan kami. Dalang kabeh, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ugi terima kasih untuk Kementerian Kebudayaan ya Mas Gilang, Mas Gading. Nggih, Gilang iki sapa? Mas Gading. Mas Gading. Gilang Piccolo enake. Untuk Kementerian Kebudayaan. Ya Mas Gading. Nggih. Kan diambil kita jenengke Gilang ngono lho, bareng dipek Putut ki terus dijenengke Gading ngono. Jenengmu dhisik iki Gilang Tralala ngono iki. Rumasaku Gilang iki sapa? Oh, tenan aku pedhot rombokmu ki wis isi 3 sasi. Si akeh Putut neruske 6 sasi kaya akeh Putut. Nah, heeh. Semoga wayang tetap eksis. Ya, betul, nggih. Dan semoga wayang dengan pagelaran wayang menumbuhkan generasi-generasi baru yang lebih bagus, luar biasa. Kayak mau putuku sing mucuki. Nggih. Role Ganesha Tralala mau. Kabeh-kabeh dijenengi Tralala. Trah kok Tralala. Oh, ngono. Berarti Tralala ki duwe trah ya. Ya, heeh. Tur niki ngeten, Pak Digereng, niki mboten jenengan tok wonten bintang tamu lainnya. Heeh. Ya kuwi Dik Legit Sinden cilik. Iya. Iki musike wis dianu, Pak. Pokoke iki cilik-cilikan Mas sing ditokke iki. Oh, musik kene. Oh, wis siap, heeh. Iki yo ngagorjen banget. Oh, iya. Oh, ben regeng, ben gayeng dienggo Kampung Sarigunan kok ya. Reka iki ya dikomplitir ta? Oh, iya. Semene iki ya dikomplitir maksudnya. Iya. Duh mati aku. Diler wae, Mas. Semene iki. Aduh, mbok elingne nek saya mumet meneh. Marai teratapan lho Mas Gading sampean. Lah kula teratapan kok nih. Jam 4 kok telepon, Pak kurang 10. Ngono lho marai teratapan to aku ngono kuwi. Nggih. Yo. Yo gendok lagi. Heeh, yo langsung berdiri apa nduk? Apa lagi nih? Puspito nalo. Ayang-ayang. Niki sik. Ayang-ayang apa Puspito nalo? Manut mawon. Loh, manut. Iki dene iki wayangan kok campur sari to. Iki semi. Dadi nganggo yo apa ya wayangan yo campur sari. Aku malah duwe sing full. Piye? Sibul apa? Ayo. Lagune apa? Maksudnya wayangan full ngoten lho maksudnya yo. Apa nduk lagune nduk? Ayang-ayang mawon. Oke, ayang-ayang. Cepak kele unggul donga nomor 86 le, ayang-ayang nggih. Ndak lali. Ayo iki musike singgih ngono caraka. Adik Iwak Putut. Kondang. Iya, kondang. Saomah tak sambati kabeh pokoke. Yo, ral sik. Yo. Ral sik. Yo, ral sik. Nggih. Om, nadane Om. Cah cilik iki nganggo es wae, Om. Oh, Pak D. Iso ora to, nggih? Nggih, iso ora to, nggih? Ya. Iya, Mas. Iya, isa Mas. Oh, iya. Yakin to isa. Dewa-dewa ning asmara piye ta iki lala. Mas konsen. Mas, ojo ki sini-sini. Pak De isa ora to, Dede? Omong ngono, tak omongi. Nek jantan iki penyanyi cilik. Semene lho iki. Ayo.